kula sementara ini mencetak generasi-generasi komedi. Oh, nggih. Arek-arek enom sing gelem belajar melawak. Leres. Mergi alhamdulillah sakniki pun kathah sing kondang, kathah sing viral, kathah sing payu. Satu ini serampatno Mas, ben metu arek loro e. Oh, nggih. Ngimbangi ben karo beso engko. Sinten, Mbah? Mangke ben kenalan. Slentem kalih pelok. Sitok kula jenakne pelok, sitok kula jenakne slentem. Kok kaya barang to, Pak? Nggih, pancene kula ngabadikan gamelan. Oh, nggih Ah, slentem. sing kula jenakne Slendro sakniki wis metu. Oh. Mboten neruske melawak, nggih. Mancing sakniki. Nggih, monggo diaturi. Ayo serampatke tulung agunge metu, serampatno Mas. Ya. Salam karo dalang isih. Sampeyan iki ya mesake nganggo dolanan bocah-bocah kon joget begitu. Dolanan piye wong ya bayarane. Nggih, ngeten mawon pun seneng kula lho, Pak. Pripun? Ngeten mawon pun 750 kula. Wah, ya wis. Niki dagelan anyar niki. Nggih. Cik kula dur murah, mula sampean cik 250-an. Lho. Kok malah medun? Nek wis kaya percil, yuda, TB, terus hengki, kuntet wis larang. Oh. Nika Banyuwangi, Ngawi, Tuban komplit. Niki sitoke Bluro, sitoke Rembang. Oh. Mengke kan joget sindene nembang. Oh nggih, monggo. Ciri khas Tulungagung niku pokoke seneng tembang. Oh, ngaten to. Monggo. Ya iki pamundutan Mbak Tatin, monggo. Ya. Tatin. Iki nyuwun gubuk asmara iki. Ya. Ning iki engko Pak Bupati ngersake gending Puji Rahayu iki no. Ya nggih, mangke nggih, tutupan.
Nggih, Muji Rahayu, Mbak Tatin. Monggo. Nggih, sugeng dalu Abah. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Iki mau sinten nggih? Sapa? Sapa iki mau jenenge? Mikejo. Derek tepangan. Nggih. Kula pelok. Oh, pelok. Nggih, jenengan sinten? Kula Tatin. Oh, Mbak Tati. Nggih, lah niki? Stephen William. Hah? Sik Sapa? Stephen William. Mangane rajek kok jenenge angel men. Kaya ngon artis TV ngono kae. Stephen William disingkat Slentem. Oh, Slenteng. Stephen William kok Slentem adomen lho. Asline kan setelem, dadine diwalik dari Slentem ben penak ngono. Sindene Pak Seno kuwi jenenge macem-macem. Lah pripun? Kayak Elisa. Nggih. Iki malah sobone kolam terus. Lah kok sakit Patin? Tatin. Oh, Tatin. Tatin kok iso patin. Miki ora tekan. Wis kono ae. Oh, nggih. Rati mriko mboten napa-napa. Oh, nggih. Bawono. Leres. Iya. Bawane napa nek? Gubuk Asmara Tin ki pamundutan. Ya. Oh, nggih. Saking Pak Darmaji. Oh iya. Kernet bus. Oh. Ya wis ora apa-apa. Mangga dipun aturaken. Napa anu bawane napa? Pangkur. Manut. Pocong. Biasane pocong. Ayo. Ah, pocong. Delok putut bawa. Ben apa niki? Pocong. Lah, yo tekon Nyingkar nyingkur wiwitane Buwe lah iki. nyingkar nyingkur Tulungagung ora gumun. lho kok mboten gumun Karo suaramu ngono kuwi wong Tulungagung wis biasa. Wira swara apik Tulungagung, suara yang beda. Oh. Jangan sampai podo karo kancane. siap anggo suara kucing apa tikus Loh, kok dadak ndodok apa, Mas? ben beda kados sinden suarane Oh. Nek sinden lungguh ngono ki nyapa? suarane ben cilik bah Lah kok iso lungguh? sebab apa suarane sinden cilik-cilik nak lungguh sebab dalan angin diganjel ngangge tungkak angine mboten brobos Dan buktikan. Wiwit tane. iya lho Tapi nyapa miber apa miber iki lah dikeploki kados manuk dara iki masyarakat kene iki kagum ngono lho oh alah ndak usah tepuk tangan Pak Bu nggih apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran iya mbok jebret Karo ngadeg nek karo ngadeg ya iso. saged Piye? sing penting rapet Oh. dikempit Pak Oh iya. Baleni wiwitane. Wiwit tane. Malah apik niki lho karo Tatin. Lah aku gumun lho kok iso nek aku dikempit ngene ya ora muni no. Ora muni. Ora muni. Lah kowe mau kempit ngene ya malah ndelik, malah kerapeten. Lah iki dikempit Malah kur mak. Kowe tok kempit kenceng suarane malah. Lah iki dikempit kok malah apik lah aku ora muni ya. nek dikempit saged cilik Jajal, baleni. Nek ora dikempit piye jajal? Nah. Nek ora dikempit. Lah iki dikempit. oh benten Mbak lho nek begagah gedhi Ben bar sik. Nyingkar nyingku. Bah, Abah. Nggih. Ketoke mbiyen iki laire sak awak lanang ning cangkeme wedok. Iya. Oh Gusti Allah yang maringi rezeki dalane macem-macem. Nggih. Nane ya lik dikempit suara wedok itu. Wis jomok ganggu. lali aku didelok Lek Gunawan iki lho sapa lho sing gambar wayange ya kuwi malah kowe pengen dicet piye Ayo Apa sing lara aku ya? cerewet ae. Sakit enggak? Sakit enggak? aduh Kenapa? aduhe kok telat iki lho lagi krasa Mas. sakit 750 kok gagal rotak. ajaib niki sirahe saged muni kok kula mboten saged jaga rotak
Mergane? Ampun mboten gadah otak kula. Oh, nggih sampun. Aja amin. Lingsem yen alah kok dibengane nek ben mingkup ben tetep swara ngono lelampahan kang kok nglokor lah mbok mengakno kok Ora ijane ngempet apa ngono lho. ngempet kodhok iki ya tekonmu ki ya neko-neko ngono ae mok tekok ning kok di WA mangke tak WA sak fotone lho kok sak fotone lho fotoku tresno tulus nadyanengku bekas mara Ngono barang lho. Piye kuwi mau piye ta? mentolo tak tapuk Nek pas kono mau pas kempitane piye? Hah? ngepasno sik tresno tulus nadyanengku bekas mara Wes coba sikilmu disilangke Din, coba. Aku ta. ayo terus Ganti kowe coba. Tresno tulus. Ora apa-apa, wis ngono wae. Tresno ku ora iso ngono. Ndang. Ayo ta. Pengen krungu sing Dasar dikempit ngene ya. Heeh. Seko ngendi? karo mlaku mengarep sithik-sithik, Bang. Terus ngene piye lah iki mah kaya wong pentor. Iya. Piye iki mau? Tresno tulus. Kari dhewe ya mau. Nggih. Nadyanengku buk asma. Malah kaya wong ape muka. nek kowe ora cengkok ngetril nek kuwi ya kenaan kuwi wong cengkok karo kenaan kok ora iso mbaik mat Lah wi mau piye aku ora iso tenan lho. Nadyanengku Iki lho cangkeme barangnya ngono ki ora iso. bekas mara Dan ngono. wedok tenan kaya. kok iso ngono piye? Kok iso ngono? Sing penting dirasakno, Mas. Pas dikempit karo dirasakno. Mesti iso. Kale dirasake ya, Pak. Ora kowe iso ora kowe. ora iso kuwi lanang kok Lanang to. nek swara wedok ya iso pokoke ngono wis cengkok wedhus gubuk asmara Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk tahe biyen tak golere
Andumbaris Saridin Andumbaris. Napa niki? Paringanipun saking Bapak Bupati Tulungagung. Saking kula Mbak niku wau Mbak. Iya. Maksudnya kula sing ngaturke ngoten lho. Saking Bapak Bupati. Gawe puthuk, gawe pelok. Ora ndang diwehne iku lho. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti, ya Allah. Arep bopek ya. Saking kula nggih mok pangane rajek ngono. Ayo, tarik. Matur nuwun nggih menika. Pak Bupati matur nuwun. Pak Bupati. Mangga. Matur nuwun Mbak Tatin. Sampun Abah. Nggih.